aku duwe bayam sak barong iki ya. Iki sak barong ini regane 3.000 lur. Iki jenenge bayam jebol alias bayam rojo sebabnya kandhane rine lur. Terus iki aku duwe neh lur. Jagung manis. Iki jagung manis 4.000 lur. Sitok iki 4.000 lur jagung manis. Sebabnya aku gak melok nandur gari mam ya kudune tuku lur. Terus mari ngono iki aku duwe kemangi sakmene iki lur. Lah kemangi iki sakmene iki cukup lur, iki ambune suwedep enak lur. Iki manfaate ya oke lur ya. Nah iki kemangi terus karo brambang tok iki lur. Nah tujuh aku iki engko kabeh iki engko brambang ya, brambang iki kemangi karo jagung ambek bayam iki arepe tak jangan bening dadi duduk jangan budek lur. Engko seweger sedep enak lur. Bumbune mengko trimo brambang karo uyah ambek sasa ya, pakai koyo ono sasa titik wae lur. Nah ngono lur. Jangan bening bayam karo jagung manis lur, itu enak banget. Jadi misalkan sampean sir kepengin tambah legi ya tambahno bayam dhewe. Kok bayam tambahno gula dhewe lur. Tapi lek sampean misalkan legine cukup pakai jagung tok ya ora apa-apa, jagung manis ku tok wis legi lur. Lah engko lek ngewehi iki lur ya, lek ngewehi sasa iki gak usah kakek titik wis krasa lur. Ya, titik aja krasa. Lek sampean gak gelem ngewehi iki ya gak apa-apa wae gula tok gak masalah. Iki sasa iki sing sasetan regane 1000-an iki lur. Nah iki lah mancine lur, iki aku nggo manci Jawa lur iki lur. Lah manci Jawa iki. Nah iki sing cilik, iki wis rembes mergo wis perang-perangane 10 tahun lur iki. Jadi iki lek sama sir butuh ompreng Jawa iki ya utawa manci Jawa iki, engko sampean klik nang gone deskripsi lur ya wis tak siapke wisan. Kok menawa sampean butuh tumbas ono wisan kok. Nang gone Shopee linke tak seleh nang gone deskripsi lur ya. Saiki wayahe ngejlekne ngecelekne kompore lur. Nah wis beres starter kompore. Uni marine tinggi nggodhog. Jangan bening bayam karo jagung manis. Dimasak nang gone kompor kuantum iya. Iki omprenge Jawa, Jangan lupa lur untuk apa lu jenenge jagunge dicukleki ngene wae ora usah dirajang ra apa-apa lur. Nah ngene cukup kenekne tok ae wis karo dicakoti. Biasanya tak sigare dadi lur biasa. Wis. Nah. Jangan bening bayam karo jagung manis. Enak. Campur apa? Seger. Buat kemangi seger. Nggih, terus kapane iki? Dirajang ki terus dulu. Ya bentar. Kira gedene titik. Wis tondang. Untuk berambangnya enggak usah digerus lur. Dirajangi gini aja lur ya. Nah, wis beres. Jreng ini sewedep lur. Enggak usah duwe bawang, nanti pendak patek sengak. Wis iki tok cukup. Nanti aromanya betul-betul harum, ndak sengak lur. Wes mantap pokoknya. Seger. Jangan beningnya bayam karo jagung manis. Seger ngono lur. Seger ngono aku. Bayam sama jagung dan kemanginya lur, jangan lupa disuci lur ya. Nah, begini. Jadi biar tidak ada endoke laler, biar tidak ada gluguti ular, biar tidak ada racun dan debu-debunya. Biar bersih suci. Nah, tapi nggak usah disabun nggak apa-apa wis ngene tok wis beres. Nah wis tumbah banyu resik biar suci. Nah kita ubah betul-betul bersih lho ya. Seger piye lho, jangan ini seger ngono lho, jangan bayam karo jagung seger ngono lho. Seger ngono lho, jangan jagungnya kita cemplungkan dulu lur, karena nanti udune mateng iso bareng lah, nggak dicemplungne dhisik jagunge engko ngenteni jagung selak nyunyut kabeh godhong bayam karo godhong kemangine. Maka dari itu marilah kita tunggu iki sampai empuk atau matang dulu. Kita tutup lagi lur. Sekarang kita masukkan berambang yang sudah kita rajang tadi lur. Terus kita susul kemangi.
Terus kita susul koncone neh ya kuwi jenenge bayem. Nah, bayemnya sudah masuk sama teman-temannya. Sudah masuk ke panci ya. Wis tadi wis telu wis mlebu kabeh, jagung, kemangi sama bayem, terus sama apa itu tadi berambang. Enggak usah bawang lur, berambang tok wae. Jangan lupa lur, disusul nih uyah. Nah, kita kasih uyah secukupnya saja. Biar tidak kasinan juga biar tidak kanyepen. Terus jangan lupa lur, dikasih lagi gula ben rada manis. Manis-manis piye ngono. Nek enggak seneng gula ya enggak usah diwe gula gak apa-apa. Terus jangan lupa lagi lur tambahin micin titik. Nah, micin. Micin yang tadi di syuting tadi lur ya. Sekarang kita ublek-ublek begini. Jadi deh, jangan bening. Bayem jagung manis. Ting deng, ting deng, ting deng, dereng, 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 deng, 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 jreng, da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 djreng, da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 d